sik ya ana. Nganti limbuke pedhot. Dijemono limbuk neh Dit. Ya. Kanggo ngendhoni swasana kang kenceng ngregengi kahanan ben gayeng. Yo adik-adik rada anu semingkir sik. Lah ngono Sinden-sinden ben ngerol dhisik kanggo mukadimah. Ana ing season limbukan. Lah iya. Lagune ninggal katresnan. Lah iya. Maturi jumeneng kabeh Dik Bedirsia, Mbak Enggar, Dik Sinta, Mbak Pesek. Ya. Karepen kanggo ngregangake kahanan ing Srampang Maja. Lah iya. Monggo, dadekke ninggal katresnan, dadekke. Ya yuk.
Yuk, tarik. Lali pamelingku. Kemana kemas janji-janjimu. Aku tansah setia nunggu. Tak anteni Slow. nganti saelingku. Alhamdulillah. Wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Nok piye? Leren sakwetara ya nok ngono ya mak. Merga yen ngongso kuwi dadine ora apik, dadine ora becik ngono. Wis ya. Dikendhoni dhisik rasane. Ya. Anakku limbuk sing ayu dhewe piye yung piye nimbale marang aku. Angka sepisan ora lali ngunjukake puja kang sarta puji syukur kang jero ya nok ngono mak. Iya. Kunjuk marang Gusti kang murbeng jagat, Gusti Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa, yang widiwasa. Oh ngono wae. Iya. Apa sababe kok biyung matur ngono? Sababe awake dhewe isih pinaringan ya kuwi kenikmataning pangeran kang jagat tanpa timbang, wujude kesehatan. Oh ngono. Oh iya. Becik kesehatan lahir uga becik kesehatan batin. Mokal nok mokal. Tanpa nikmating pangeran, aku lan kowe ya bisa kumpul ana ing kene, seneng-seneng bareng, melekan bareng ana papan kene. Oh ngono ya, Mak. Iya. Iya, Iki kajate apa? Acarane apa? Iki ngene nok. Sakjane inti sari acarane iki wis ginelar suwe, ngono. Udakara 2 taun utawa nek ora kleru 3 taun kepungkur. Ayo. Ning lagi gelar di ropian-ropian, gelar hiburan, gelar kelir gantung gong. Oh iya. Nyenengake marang para warga masyarakat lagi kasembadan bengi iki. Oh ngono. Ayo. Dadi iki sing dianti-anti wis dadi bukti, sing diantu-antu wis lumaku. Oh, ngono. Iya. Ora ning ngono. Piye, Nduk? Aku bakal takon karo Biyung. Takon babakan apa? Iki jane larah-larahi kepiye, sejarahe kok kepiye? Kok aku Kang Sarta Biyung bisa sowan marak mangarsa mapan ana ing kene. Ngene ya, Nok, piye? Pada intinya aja awake dhewe sowan sak kanca ana ing Bapak Sumarwah Kang sarta Ibu Suyati. Lah iya ana ing Serampang Maja Nampu. Iki kajate ora ana liya ya kuwi ngestreni, ya kuwi ikut mengapresiasi, ndongake, nirakati ya anggone Mas Anjar. Oh ya Kang Mas awake dhewe. Putrane Bapak Sumarwah Kang sarta Ibu Suyati anggone Palakrama. Oh ngono. Palakrama. Pikantuk sapa? Pikantuk Mbak Yune awake dhewe ya kuwi Mbak Dwi Puji Lestari. Oh, Mbak Dwi Puji Lestari. Iya. Ya kuwi saka putri Bapak Mardimin almarhum. Iya. Kang sarta Ibu Lasmi. Oh ngono, Mak. Dadi gelar-gelir gantung gong wayangan ana ing kene kanthi acara pernikahane Mas Anjar kang wis kepara suwe kae ning lagi diadani iki. Nek nembusi yen ora kleru tahun 2019 2020. Lah iya, ning merga pada saat itu, keterak ya kuwi adanya pandemi COVID-19 corona, acarane ditunda utawa diundur. Oh ngono. Iya.
saiki bisa kaleksanan alhamdulillah lah ya mula ora ana eleke ora ana rugine awake dhewe ngaturke panuwun tenan kok nok ngaturke panuwun terima kasih yang sangat banyak marang pepundhene awake dhewe Bapak Sumarwah Ibu Suyati Mas Anjar uga aku ngaturke panuwun dene aku sak rombongan wis pinercaya marak sowan ana ing kene lah iya ana ing Serampang Maja pinercayan ketiban sampur paring lelipur marang para warga masyarakat dana rasa marang para warga masyarakat sekitar kang mapan ana ing Serampang Maja kene ngono lah iya iya mak iya mula didongake nok didongake pinanganten kekalih Masku Mas Anjar ayo Kang Sarto Mbak Dwi Puji Lestari anggone mbangun Bale Wisma dadiya keluarga sing atut runtut ora runtungan ayo pindha mimilan mintuna satemah dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah dapat mewujudkan baiti janati rumahku adalah surgaku amin satemah bisa dadi keluarga sing rukun satemah ing tembe mburine bisa pinaringan golek kencana kang bisa tata jalma ya kuwi wujuding putra ngono ya mak didongake muga-muga enggal entuk momongan amin sak rampunge sak pundhate awake dhewe sowan ana ing kene sak kanca ngalap berkahe para warga masyarakat Serampang Maja muga-muga pinaringan momongan utawa putra ya sing soleh utawa solekah lah iya luar biasa ewadene mau sore sadurunge acara wayangan lah iya senadyan mau sore aku munggah panggung isih klenengan mau isih udan ning alhamdulillah pinaringan tingkas pinaringan terang amin ya rabbal alamin pancen ya sing disuwun kuwi wong ya tontonan ki wajibe ditonton senadyan to udan kuwi lambange rejeki ning awake dhewe menghargai nek nyiapke kan ya wis uba rampene kan ya wis dhewe kan ya merasakan bot repote panitia sing do nyepake Pak Marwah Ibu Suyati Mas Anjar lah iya dadi nek acarane terang iki piyayine ya marem lah iya mak ora apa-apa lah iya mau sore wis kupat luar tegese nadare ya kuwi pernikahan wis dibayar tuntas lah iya wis sah ngono iya dadi wis nadare wis sah anggone wayangan disekseni karo para warga masyarakat tangga teparo kang mapan ana ing Serampang Maja mau kupat luar kang dadi wujude alhamdulillah iki ngiras-ngirus ngluru-ngluru gawe dasare apa patone apa ayo nono awake dhewe kae rikala semono mbuh taun pira aku ya lali lepya awake dhewe ya tau sowan marak mangarsa ing wilayah Serampang Maja dan sekitarnya lah iya nalikane awake dhewe yen ora kleru isih SMA biyen isih SMA nganti saiki awake dhewe kuliah meh lulus lagi isih diparingi awit saka ridaning Gusti isih diparingi kelodhangan wektu karo Gusti Allah nyambung tali silaturahmi nyambung paseduluran karo para warga masyarakat kang mapan ana ing Serampang Maja khususon keluarga besar Bapak Sumarwah Kang Sarto Ibu Suyati ngono iya luar biasa jare Kanjeng Nabi sok sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi ngraketake rasa paseduluran bakal dijembarke rezekine bakal didawake umure Allahumma amin wah luar biasa bangun Bale Wisma jenenge wong ki yen wis rabi lah iya kuwi kudu kuat kudu bakoh njaba jerone wah ngono
Dadi nek rung siap secara materi dan siap secara mental aja wani rabi. Lah iya. Ngono, heeh. Iya, heeh. Apa ana resepe? Piye? Apa ana resepe wong iki ben bangun Bali Wisma utawa bangun keluarga iki atine tansah ayem. Ana piye? Lho, pada dasarnya menungso urip ana ing alam donya iki. Kok pengen atine ayem, kok pengen atine tentrem, kuwi telu resepe. Resepe telu. Ha? Sing angka pisan ndonga tansah nyedak karo Gusti Allah. Oh ngono, resepe ben ayem atine. Heeh, angka loro nyambut gawe sing tumemen, nyambut gawe sing tumemen. Heeh, angka telu sing terakhir wong kepengin ayem tentrem uripe. Angka pisan ya kuwi mau nyedak karo sing gawe urip, angka loro nyambut gawe sing tumemen. Lah angka telu ya kuwi nyekel duit. Wah kuwi. Oh ngono, heeh, kuwi nek atine ayem kuwi. Oh iya. Lah kuwi ora rasane kabeh nek nyekel dhuwit ya atine ayem. Lah iya, mergo nyambut gawene tumemen. Oh, ngono. Ah, iya. Heeh. Iya ya, Mak, ya. Luar biasa. Wis sore awake dhewe mau sowan sak kanca ning kene. Iya, wis disubya-subya. Suguhan ya banyu mili. Lah iya. Matur nuwun apresiasinipun Bapak Sumarwah Kang Sarto, Ibu Suyati, Mas Anjar, Mbak Dwi Puji Lestari ingkang sampun nimbali kula sak kanca. Lah iya, heeh. Penonton ya luar biasa, heeh. Biyung dongakne apa sak liyane dalam hal pernikahane Mas Anjar kelawan Mbak Dwi Puji Lestari ndongake apa marang keluarga besar Bapak Sumarwah Kang Sarto, Ibu Suyati Sokibul Hajat kang mapan ana ing dusun Serampang Maja kene. Muga-muga sak pungkurku ana ing kene keluarga besar Bapak Sumarwah, Ibu Suyati tansah pinaringan ayem tentrem panjang umur. Amin. Berkah kang sinandang. Amin. Pinaringan rezeki ingkang kathah melimpah tur kebak marang barokah. Amin amin ya robbal alamin. Iya, grimingane Mbah Tarkun pelok ayo. Jebul kae sing tak tungan kenceleng seru. Ya, yuk.
Netra tajem tias jatmiko. Pancene kewajibane wong tuwa marang anak iki yen menurut agama ki ana telu. Oh, ana telu. Heeh. Sing angka sepisan ya kuwi paring asma sing becik, paring jeneng sing apik marang anak. Oh, ngono. Heeh. Kuwi kewajibane wong tuwa marang anak sing angka sepisan. Heeh. Maringi asma sing apik. Merga asma kinarya japa. Nama kuwi adalah sebuah doa. Harapane wong tuwa marang anak sing nerusake darmane wong tuwa besok. Oh, ngono mah. Heeh. Iya. Angka loro sak rampunge ya kuwi paring jeneng sing apik. Kewajibane wong tuwa manut agama sing pungkasan ya kuwi kewajibane wong tuwa ya kuwi nyekolahke utawa minterke sak dhuwur-dhuwure. Oh ngono. Heeh. Kaya sekolah munggahe SD, SMP, SMA, kuliah. Heeh. Ha iya. Heeh. Ki uga kewajibane wong tuwa marang anak. Lah iya. Heeh. Angka 3 ya kuwi miwaha ngrabekke anak. Lah iya. Yen wis telu-telune ngatunggal kuwi dilaksanakan, disembadani, kuwi kewajibane wong tuwa wis pundhat, kewajibane utawa darmane wong tuwa wis rampung. Oh ngono. Heeh. Dadi kewajibane Bapak Sumarwah Kang sarta Ibu Suyati tumrap putrane wis rampung. Wis rampung Mas Dwi Anjar Susanto kok wani nikah. Heeh. Bangun Bale Wisma. Oh ngono. Tegese wis wani mandireng pribadi. Oh ngono ya Mak. Heeh. Iya, heeh. Pagelaran malam hari ini juga di live streaming. Disiarkan langsung lumantar ya kuwi Astabrata Media, channel awake dhewe. Kang Sarto channel YouTube Radio Jos. Oh ngono. Iya Mak iya. Luar biasa. Acarane nikahan mula lakone request saka Bapak Marwah Kang sarta Ibu Suyati. Sesuai dengan bingkaian acara pada malam hari ini ya kuwi wisanggeni Rabi utawa wisanggeni Krama. Oh ngono. Dipepuji muga-muga Mas Dwi Anjar Susanto bisa nulat lekase Bambang Wisanggeni umpama cara wayang. Lah iya. Iya ya Mak ya. Lah iya. Iki awake dhewe sowan mapan ana ing Serampang Maja Nampu ora ijen. Wis aduh bar mampu basin meletos iki jan. Wis to tak golekno nang pasar Rejoso. Kuwi apa? Wakih barang ngono kuwi. Engko ora imbang. Wis Ora saiki wis sedahi wis mepet sing penak wis. Lanjut. kene wis ayo. Gandeng Mbak gandeng. Pah pantes ya ngene iki ya. Kayak Dewi ambek apa? Dewi Sri Kandi sing lanang Sri Bombok berarti pantes. Ora apa-apa, Sri Bambak ngendhek. Nanging aku
pati lan pesti. Ken Mbak Niken. Nggih Kang Mas. Badhe teng pundi? Niki badhe nganu nyangkeng kiri teng anu teng pasar. Oh. Cek gowo kiri. Nggih. Mbok asu kok, Mas. Tuwek kok. Wis tuwek ya asu. Makasih lho, Cik. Sama-sama loh. Kene wong tuwek dindo asu. Ngadepi wong wedok iku kudu halus, ora kena Kowe- dengan kekasaran. Gak, aku elek-elek entar nak sopan aku ki. Kelajengaken melih diajeng. Iya. Endi nek kala jengking? Kalajengaken. Iyalah. Kalau jengking ngentut bathukmu kuwi. Cinipta kangku wasa Oke. Didawahne napa, Dik? Lewong nggih Mas. Oke. Ya, Eko. Yuk, lewong. Suwengan ku ngatini limang ning atiku antok sampi katya ati sawit si senatian nabata lakoni satepandit ratu beringas lirnamu katya ing sisihku mugi Gusti nglilani tresnaku Yo. bagi awak hati. Yo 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 yo. Yo.
Dek Niken duduk dulu nanti Oh, lagi. siap. Nanti lagi. Benar. Lanjut Mbak Sri Wahyuni pesek. Oh. Nah, sinden-sinden tanjake ya. Oh, nggih, monggo, Mas. Yo, aja menang disepoti. Yuk, kasih musik biar hebat. Yuk. Oke. Sugeng dalu Mas Akbar. Wilujeng dalu. Heeh. Nggih. Nah, iki disapa dulu no, ada dua cowok ganteng kok. Selamat malam Mas. Asine apa nyapa kono orang itu Nggih. kene aku ngerti. Selamat malam Derek Tepang kula Sri. Sri sinten? Sri Pesek Derek Tepang nggih Mas. Nggih. Aku yo do. Nggih, Do udah. pesek. Aduh. Oh, Ya, padha pesek Jenengan kok. sinten? Kula blek. Apa kuwi? Blek petek. Nggih, blok Blok ketek. petek gitu. Heeh. Kan nembang napa Mas Akbar? Iki milih, ana podang kuning, salat badar, gubuk asmara, langga mali-ali, nggo selamat mengko. Ali-ali mawon nggih Mas. Ali-ali oke. Nggih. Selindro. Kok Nah, gak nyuwun sewu. gak Pinten? mundak-mundak mbok ake-ake. Buatan gadah. Gadahe ali-ali. Lah nek ali-ali pantes kan wong Nggih. wedok. Nyuwun Terus, sewu Mas. Mbak Sri. Nggih. Di dalem saking pundi panjenengan? Kula saking Bagor Nganjuk. Wah, Bagor mriki. Nggih, cerak mriku mawon. Masyaallah. Mau diliwati awake dhewe, Mat. Nggih. Sing ndi to? Bagor Tangerang. Niku Bogor. Bogor. Oh iya. Lewati mriko jenengan. Nggih, kula wau medal Bagor. Oh. Nggih. Nggih. Kowe mah ngerti to dalane Oh Bagor? ya ora turu aku. Kakek turu kok. Turu kok bangga. Monggo diajar. Yuk ali-ali langsung bae. Oke, buka celuk ya yuk, Mbak Sri. Langsung. Ngagem ali-aliku pamrihe aja lali marang aku nadyan kula boten melu Unjuk dumateng Bapak Sumarawah sekeluarga. Mugi-mugi saged dados jampi saya. Oke, ali-ali ya. Lamun ambane salaka emane amung tansah temen tuwa niki kancana besihe tansah manggiha raharja yen nganti ilang mripate jarene nama iru beda yen nganti tiga wong seje besuke wis mangsa Lanjut. Pilihanku mripat biru pamrihe mreh sulistya ingkang warni ngondisi atiku besoke merasanono ali-ali
kasih. Iya, Mas. Dilanjut iki Dewi Trisha, Dik Sinta, Mbak Ingkar jumeneng bareng. Oke, yo. Bacake ya. Sepati Mas, yuk. Yo. Oke. Ayo yo yo yo. Ditoto barisane Mas Komet. Langsung telung ondok. Met di siapa, Met? Heeh. Suge. Wah, iki. Wah, semuanya pada demikian. Ya omong apa tuh, Mas? Mosok gak cedhak to? Ora cocok. Hormat, gerak. Hormat. Tegak, gerak. Iki apik iki. Berhitung. Mulai. Set. Mulai baru satu. Ngono. Siap. Berhitung. Mulai. 1, 2, 3, 4. Cuma 4 ini. Ya. Laporan yang saya terima 6. Loh. Mana yang 2? Yang Masih 2 berarti. digodok, Pak. Masih digodok. Gembili ya. Masnya digodok untuk suaranya biar lebih bagus. Oh, iya. Tolong 3 ini. Heeh. Yang 1. Siapa namanya? Saya duduk, Pak. Coba hadap kiri, gerak. Loh. Iki dalam. Ruh kata tak gaduh. Coba ditanya. Kalau tadi sudah ada 2 gending, kali ini lagu untuk para kaula muda. Iya, Pak. Tanya satu-satu. Saya tanya pakai lagu boleh, Pak? Boleh. Kendangnya, Mas. Oh, kendangnya. Apa betul lah, Pak? Kok idol dia, Mas Teh diiringi. Oh, kendangnya iringnya, Mas. Loh, ora Mas Teh kendangnya jupuk, Terus? didol. Pakai lagu ya dia ya. Yang ini siapa namanya? Nama saya Patricia. Piye. Kok nadane diatur sing apik. Nadamu lho. Pedotane ndak enak. Jajal. Aku dhewe ya elek ngono maksudnya. Long kaya tolo upo. Kono lho ora kompak. Kowe ketok kompak iki piye? Kono muni, ayo Mas, ngono lagi. Ayo Mas, Nah, Asik. ayo karo gerak, ayo. Gerak semua. Ayo, opak. Ayo. Yang ngerubah ya lali omonge. Alah. Ayo sapiro tempone delok ayo. Ayo. Yang ini siapa namanya? Nama saya Adik Batris. Adik Gabris. Ora. Siapa, Pak? Kok iso gablis itu? Gotri. Batris. Lanjut, Mas. Ayo. Kalau yang ini siapa namanya? Nama saya Sinta. Baleni. Kowe. Ngene lho, umpama kowe iki lho nak takok sing apik to, Dot. Kendange iki disesuaikno. Oh, aimu. Dalam Mas, sapira Mas? Kalau Mas. Yang ini. Celoko celok. Lah nek kowe iso gak takok Kene dhewe. tak contoni. Ya enggak. Umpama aku dadi kene, kowe sing takok. Yang ini ngono ta. Yang ini siapa namanya? Nama saya Sulastri. Lho. Krungu badanan. Kok iso seru men ta ya. Sing tengah baleni. Ya. Iromo. Yang ini siapa namanya? Nama saya Ah. Sinta. Ya, iki penak iki. Ayo, sijine kowe Mas, sijine yo. Kalau ini siapa namanya? Nama saya Angger. Bisa gar. Rumah saku kebelet dadak. Kita jerone ono tamone kita.
Iki sepeda motor. Apa? Gase mangkring. Sret. Ning ora masalah. Ora masalah. Iya, Apa iya. sih arti sebuah nada? Iya angel lho. Upama anak muda iki, Mas. Yo. Kayak anak muda. Mau lagu sing cocok apa musik? Mau musik apa? Apa? Yo. Kowe iki cocokan sih ta. Ngawur. Sampe C. C C. Wah. Oke. Tak tulung. Heeh. Iya. Udah mana bener? Sik tak ngepas cangkemku ning Ini kono. lagunya apa ta? Anu Medhi Nyawi. Ah, cocok. Kok gong kukut-kukut to lagu. Gang Doli, Mas. Sabar wis ditutup kuwi. Kulino we. Ora kulino aku ndelok berita ning TV-TV iki lho. Betul. Gong Doli nggon kuwi bakal odol karo oli. Disingkat. Doli. Heeh. Jek. Ah, jajal suara nih. Wah. Yen. Yen aku kangen. Oke. Matane kondisikan matane melek. Meresapi. Oh, ya ndok meres wedhus no. Menikmati. Iya. Kangen karo sliramu. Cuknan. Cuknan gitu. Aja ciri. Terusnya piye? Siapa namanya? Kok balik? Tak sawang-sawang. Fotomu neng dompetku. Apa stroke penyanyine? Ya raju jangan. Masa Ah men caca iki nek kidonan. Kok aku kok aju. Sing apik ta, Mas? Perdana Menteri kura-kura. Apa? Woi. Tenanan. Kekasaran dalam Dipirsani para pamirsa. Pirsane aja ngisi-ngisini. Lah. Ya melok ah. Ora melok piye tanggapane? Lah ya. Tak elus fotomu neng dompetku. Iya. Terus? Apa kowe ra krasa? Wis nyapa? Wis nyapa? Tulung dipun napura napa ingkang dados dosa-dosanipun. Aduh, Bu Pansal, kowe iki nyerangmu ngene terus. Ya kowe berangkat to mayit to piye? Terminal Madin Ngawi nggih, Mas. Tajaknya ya. Oke, dados. musik yuk dados. Geser ke kanan, geser. Ya. Diatur gerakane Mas komet. Oke, siap. Siap, oke. Sing nganggo niku apa nggih? Piye? Pargoe. Oke no. Sing gendut, gendut. Oh, lah ngono kuwi to. Ya. Ini cah cilik-cilik iki lho. Ora apa-apa ndek yo seneng. Ya wis gak apa. Yuk, Terminal Madin Ngawi, dadekke. Yuk, kasih musik biar hebat. Yuk. Lek, gua tutup ya gini. Asik.
Terakhir Dik Niken Salindri lagi. Nah, Oke, oke. Cocok. Iki lagu terbaru Gemati. Oh, Gemati. Oke. Tepi-tepi saking Kediri. Tak nggih, kei monggo. tugas, Mas. Kenapa nih? Iki kan duet aku karo Dik Niken. Oh, ngoten. Oke, iki anu Matematika? Tugasnya sampean berdua Kok iso ben matematika? kaya apa ya flash mob. Nyekel kalian loro iki situ. Wah, dadi peraga. Apa ki jenenge? Kaya penari latar. Latar Si. guritan apa? Heeh, penari latar. Kok nek lagune wah diobahke sing kompak. Oh, nggih. Wah. Aku tahu ngerti ngene iki. Apa tuh? Kuwi anak jembatan selamat datang. Iki lungguh karo nyekeli ngene lho. Nek kowe pantes to aku suwaru. Ya apa? Lah iki ngene kowe tok seneni makku aku. Walah. Jere wis gak disayangi. Wah, Iki iki. sido gak sido runtah to, Jrek. Runtah. Kok pesene Jaluk sing anyar. Heeh. sih malah ngekeki gawean iki. Niki pripun Mas Akbar? Oh, aku ning tengah. Lho. Nah, aku ning tengah kene. Lho. Oh, dalang ki yo nridis kita iki. Sik to, iki piye to? Wes. Ayo Dik Niken jumeneng. Wah, Sampeyan jane ampun saju meneng kok, Mas. Lah iki lho, kulotku matek ketok iki lho. Mas. Ya. Mboten saju meneng sampeyan jane. Lah nyapa? Ini kegantenganku yo kalah lagi ini. Walah. Le dalange genteni le tak tambahi le. Gemati nggih? Nggih, Wah, gemati, iki monggo. total gerakan sing kompak. Yuk, lanjut. Heeh. Karek aku to ora menak mbayari ya, Sok. Oh, alah ngene ya. Ya, Ya, ya anu no, explore gerak sendiri. Mencair. Cair. Ngene ya, jenagara. Aja banter-banter iki kok cek diku nyambut gawe kok buat terus cuweklek kok torek. Yuk. Heeh. Asik. Dipadane. Kanggo ngono. Penting obat. Eling nalika weruh liramu kusuma ayu pujaan atiku